sampean bojone. Oh, iya. Nggih pun mangga, nggih. Anu diglandang bojone, Pak, duwe bojo no kok ya. Nggih. Iya. Yo ora apa-apa nek ora ganggu ya Pak, ora masalah, ora ganggu ora apa-apa. Ini lenggah nggih. Lenggah nggih. Mbak Niken lenggah nggih. Nah, nggih, ora apa-apa. Odan nggih, suwun Pak. Nggih, pun mengke. Kok timbangane ngamuk udo. Pansip niki. Cobi mang paringi anu golek kersa. Kang kalewiat lewiat Yuk. aja takkan seseneng Kesel Bu Gesi. Mbak Lisa iki lho, ana sing ngersake duet. Nggih, Kang badhe duet kalih Mbak Elisa. Sinten asmane, Pak? Niki saking kula Mas Ali penggemar Dalang Cahya Kuntadi ugi Mbak Elisa Orcaro Salaso. Sembah nuwun. Ha iki lho. Kayon katiyuping angin sumya suarane karangyan samirono wancine wis goro-goro. Samawar cita
Banaspati mintuna Eko twitri catur panca Sat sapto hasta Hasta nawatasa Guru-guru ing jagating pakeliran. Yekti wong kinarya ngurmati mijiling repat Punakawan. Mlampah ngeksi kondo. Langening kalang juana gelar pangga muncar Pinon ler kekonang surem Soro setan padang Asor lan padanging purnameng gegono lan padanging purnameng yekono
urip tasmaku nyawang sendang biru nyuwun pambiyantu dumateng Ibu Negara Madangkara. Monggo Ibu Sukesi Rahayu Magister Seni ingkang sampun kondhang kaluka mongko dados dwija utawi dosen wonten ing isi Surakarta jurusan pedalangan. Monggo. Janjimu. Nyuwun sewu Mas Petruk. Inggih. Kok ket sonten wau jenengan angger nembang napa suluk-suluk Ngayogyakarta kok rodok di napa nggih istilahe kesemangaten ngoten lho. Apa mergane ditunggoki kalih Mbak Elisa? Jan, bengi iki bojoku jan semangat Bapak Ibu. Kok Semangate mboten umum nganti lek suluki dicengkoke di gregel-gregelke ngoten. ora digregel nyan gregeli ora. Dadi lek ketemu Mbak Elisa niku bojo kula jan-jantunge mak dak digduk. Niki wae pokoke angger bintang tamune Mbak Elisa, mesti njaluk sembarang barang anyar. Wis kabeh njaluk anyar, blakon anyar, semiran anyar. Semir anyar mboten napa-napa, beskap anyar mboten napa-napa. Sing penting bojo aja nganti anyar. Nadyan lawas ning dinyarke. Ayo. Nadyan lawas tapekno anyar iki. Ayo. Wah, alhamdulillah Bu Kesi kula sempatke noleh mburi. Luar biasa. Yen nalika limbukan niku sing nonton sik kathah sing mirsani tasik pirang-pirang niku memper. Ing atase menika sampun jam kalih parandene tasih kathah sanget sutresna budaya ingkang miyos saking munjungan mriki ingkang keparengan tresnane dumateng Petruk. Ora kok merga Petruk niku wayangane apik, sindene ayu, bintang tamune jos mboten. Ini adalah salah satu kepedulian penonton munjungan terhadap kelestarian budaya wayang. Tepuk tangan untuk Piyayi Munjungan. Iki bapak-bapak iki masalah ya. Nggih ngadeg sewengi kok ya betah ngono. Aku lek nang omah ngadeg kok mung diluk kae. Dasaripun kejawi dipun sponsori kalian Pak Lurah menika ugi dipun sponsori kalian alat rumah tangga nggih toko Grabah. Menika pas angin tak kira door prize bae toko. Monggo Bu. Selendang biru, selendang biru, hamung. Waduh. Hamung. Ayo. Ngregel nganti mak senut ngono wae iki. Lho, aku ya mau kalah karo sampean lho. Loh, jenengan tetep menang, jenengan tetep menang. Jenengan menang nggih, saestu. Kula niki riyen kedanan kalian Bu Kesi niku para dulur-dulur ing munjungan mboten perkara rupa niku mboten. Rupa kan biasa Bu Kesi niku jane. Ning anggen kula kedanan kali suarane Bu Kesi niku saestu tenan. Angger kula nonton wayang sindene Bu Kesi teng mburi kelir ngoten niku, angger Bu Kesi nembang pelok barang napa meneh yen Srepeg Durma ngoten nika. Walah, Bu Kesi niku segregele wah jan. Mendah kaya apa sok yen aku iso disindeni karo Bu Kesi. Lah, merga keparenge Gusti ingkang nyipta jagat, mboten namung pengin disindeni kasembadan, ning malah disindeni menjadi rumah tangga saben dina nyindeni kula. Kula nggumun, duwe cita-cita apa-apa gampang kelakon ngoten lho. Mbiyen cita-cita pengen disindeni Bu Kesi, nyatane ya ora mung disindeni malah bisa dadi bojone. Nggih.
Nalika kula teng YouTube riyen nggih. Ningali Pak Seno Nugroho niku wah enek sinden kok kaya ngono cantike, kaya ngono lucune, unike Mbak Elisa. Aku lho mbayangke kula ndonga, sok kapan iso disindeni Mbak Elisa. Ternyata mboten namung disindeni tok nggih. Rawani bacotne ayo Bukesi ya. Tetep Bukesi yang tersayang, yang tercinta luar dan dalam. Ayo. Ayo Bu sayang, ayo. Mung ngenaki Gregel meneh Bu, gregel Bu. Manut dedek karo aku. Manut no, lah wong awan mau ya wis diparingi ya manut. Oh, Nuwun sewu padahal. tegesipun sik dijelaske sik. Lek nganti neko-neko tegese kowe ra mesakne karo kanca-kanca. Kanca-kanca. Kanca-kanca ki ado anak-anak, ado bojo lho. Kok nganti awake dhewe enak kapenak niku dijelaske diparingi apa sik? Ayo. Wau panjenengan numbaske kula niku lho. Rukuh kali sajadah. Kan rukuh kula keri. Asli, yakin ngono kuwi tenan. Aku ora nyapa apa, sumpah ora nyapa apa. Mergo yen bangsa ngono ki nggih bladekan ngentekke swara niku saestu. Mang titeni yen kula swara klentek berarti bar ngono kuwi berarti. Buktine menika tasih utuh nadyan Baladewa ngamuk kala wau. Ning nggih mboten mani kibir, mboten mani sombong mergo sik rong bengi. Pas pamer utuh swaraku saya coba entek. Nah niku. Oke tanggal 16 aku. Hes ra apa-apa Bukesi es. Kaya ngono tak jak omah-omah peputra sekawan sing barep ya kelas 6, sing nomor 2 kelas 5, sing nomor 3 kembar dampit niki Pak. Anak kula sing nomor 3 iki lanang wedok dampit. Dadi anak kula niku sampun 4 niku. Mesti dibatin karo piyai munjungan. Bukesi jane iki bayi apa mencret mending ngono. Bayi. Ayo. Among mung ngenaki ati Hop, saya jajal Mbak Tuti, gregel Mbak kene iki, Mbak. Ayo. Nora tekan, ayo. Iki tukang gregel iki genah jos iki. Ketoke wangel Pak Yoyo. Contone sik Bukesi, ngene iki Bukesi. Ngene ora tekan, ayo. Ora tekan? Ora tekan tenan niku. Dimirengke ya Mbak Tuti. tekan batin setiamu Gregel alus ki Mbak Tuti, cocok karo karakter sampeyan alus. Ayo. Ya Mbak, teroke Mbak. Nora tekan batin Ora apa-apa. Ayo. batin setiamu Kula percaya menawi piyai munjungan niku piyai budaya, piyai seni. Dadi upamane kon nembang nggur Slendang Biru. Bareng ngoten niku kula kinten mesti iso. Kersa nggih, Pak? Para penonton sedaya mung muni Slendang Biru. Kersa nggih? Nah, sapa sing gelem nembang ngono tak dongake rezekine tambah akeh. Nggih. Yo baleni Nora tekan sik, yo. Bukesi sik, Bu. Ayo sik. Slametne sik, ayo. Nora tekan batin setiamu Yuk. Luar biasa, ini penonton hebat tenan iki. Wah, jan. Lek wingi-wingi penonton kula pancing sik. Mergo kok nggo alesan kula riyen. Nek niki tanpa kula pancing nyatane dadi tur apik, jos tenan. Ning men saya kompak pisan melih nggih, Pak. Nggih tombo adem. Sapa sing kersa Slendang Biru mugi-mugi keluargane bisa rukun. Ciro lu. Luar biasa. Top tenan munjungan lho lagi iki aku ngerti ya. Dan mangga Bukesi yuk. Pisan kas. tetap ana
pisan malih bapak-bapak ibu-ibu. Ayo ngenteni nggone. Ya. Coba kaya apa Mbak Birgita ya Mbak. Coba yang berumur 23 tahun. Nah iki. Ya Bir. Hanya Selendang biru. selendang biru Alah selendang biru. hamung enai Korupsi parah. hati Bapak Ibu siap nggih? Nah. ora tekan batin setiamu Ya, sle. Elak tenan ngene kok mung sewengi ya, Rok. Kudune telung bengi. Dan luar biasa. Rakyate Pak Agustiawan pancen elok tenan. Ayo. Monggo. Lanjut Mbak Bir kita. Suwuk geprek. Ayo. Grupak geprek kaya ayam ae. Monggo. tatapana janjimu selendang biru Alhamdulillahirabbil alamin. Petruk kelampan sowan wonten ngarsanipun para pepunden-pepunden ingkang lenggah wonten ing laladan munjungan mriki bersih desa ingkang dipun adani dening sedaya para warga dipun pandhegani dening Mbah Lurah Agustiawan. Mugi-mugi rancak niring sambekala rampunge wayang kulit benjang kalajengaken Murwakala. Mugi-mugi niskala niring sambekala sedaya para warga pinaringan hayu lan rahayu. Lan wabil khusus para pamirsa ing tasih kepareng ingkang kepareng mirsani nganti tutuk lakon mugi-mugi dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun. Sembah nuwun. Tak kenal maka tak sayang sakderenge kula ngaturi kali Mas Gareng kula tepangke waranggana merga sinden yen jaman sakniki niku menjadi stand up cara Mbak Elisa. Bintang pentas wonten ing pagelaran wayang kulit. Nah, sakniki tenggen napa niku iklan-iklan teng YouTube, IG napa tenggen TikTok ngoten nika jarang pagelaran wayang kulit Ki Cahya Kuntadi dengan lakon jarang. Ning sing akeh mesti pagelaran wayang kulit Ki Cahya Kuntadi dengan bintang tamu TTTTTT. Nah, ngoten niku. Niki luar biasa. Waranggana ingkang mepet kalian dalangipun menika sanes tiyang liya braya ning menika anak kula piyambak, putra Andanu. Nah, utawi anak angkat. Tegesipun menika teng griya niku ngangkati meja kalih kursi. Mbak Umi Hafifah. Asli saking Pulung Ponorogo, nyatanipun sampun dipun gandrungi kalih piyayi Munjungan, mliginipun saking paguyuban Mudin Munjungan, menika sami tresna kalian Umi Hafifah. Aja ngenyek karo Mudin lho. Mudin kene anak wedoke barang gitu, Pak. Anten sing putri to mriki. Oh, tegese sing Mudin kakung ngurusi jenazah sing kakung, sing putri ngurusi sing putri. Lho kuwi. Gaweane abot Mudin medeni, gaweane abot medeni ning bengkoke ning padolan terus Mudin. Mila kula nyuwun tulung kalian Pak Lurah niku sarunge Mudin kudu dipikir tenan niku. Paling mboten goleke sing napa nika cap gajah duduk utawi sing Wardimor ngoten nika. Utawi Gus Idam Series ngoten nika. Kalajengaken ingkang angka kalih menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih made in saking Tulungagung. Nah, menika bintang jaranan. Mestinipun para lenggan ate pirsa jaranan Sapitri Putra. Winursita lampahi Anut Wirama. Ngoten nika. Nika bintangipun nggih Mbak Winong Nawangsih menika. Ha nggih. Anggere ngangge kaos kaki sisih ngoten nika, kasogi. Nah, wis medeni gulung-gulung karo nyokot krupuk ngoten nika.
Kalang ajengaken menika, wah sorry ya Bir mau arep tak tukokke kado orang liwati kota. Ayo. Sorry banget. Engko blonjo ode karo Bu Kesi. Ayo. Wong cara kala golek sajen tak kek dhuwit kon blonjo dhewe kok. Ayo. Esuk blonjo dhewe ning Blitar. Ayo kota Patria kono golek jenang grendul kono iki. Bu Kesi le darat jenang grendul iki iso lho sak andokan entek 6 mangkok ngono saged. Mergo saka enake niku tenan. Wis kuwi. Kanca-kanca esuk jan Bu Kesi nggih tombo kesel. Mau wis tambani karo panitia do ning pantai. Ayo. Winong saya nengah. Ayo. Saya nengah. Ayo ngoten niku. Dene kalajengaken sasampunipun Mbak Birgita Ayu ing saking Kota Tahu Kediri, kalajengaken menika Bu Kesi Rahayu. Nah, saderenge kalih kula niku riyen pun asring teng Munjungan niku dados bintang tamu asring. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Nah, Widodaren. Desane wae Widodaren, mula piyayene ya kaya widodari tenan darat. Lah kuwi ngelem tenanan kancane sing malah ngentahi ora. Aku tenanan ora. Widodari Bathari. Lho aku arep muni Supraba malah do Durga. Ayo. Saking Ngawi Mbak Tri Hastuti Retnawati dene minangka beteng ing Waranggana. Cara wong bal-balan kiperipun. Nah. Menika Mbak Lia Sundari. Nah, wis suarane niku bergas. Mila ngantos bulurah wau nyuwun prisa. Pak Dalang sinden jenengan ingkang lemo menika nuwun sewu. Menawi tasik jagongan ngoten mboten duwe uni ning bareng pun sare kok muni terus nggih. Nggih. Nganti sing kakung niku lho bojone Mbak Lia niku manti WA kula. Ampun kaget Mas, lek paguyuban panjenengan mangke enten jensete. Siap beres di ngono. Engko lek lengane entek lah mati dhewe. Dene ingkang minangka pamungkasing paseban menek Mbak Lia wau saking Sragen, garwanipun kadang kula Ki Dalang Aji Tanda Utama Trahdung Banteng. Lek kula niki Trahdung Jeruk. Senengane gur bekecot to. Ayo. Bintang kita malam hari ini Mbak Elisa Orcarus Alaso. Sesuk bengi neng Blitar ya Mbak Elisa. Ora usah leren nang kene Mbak, lek gelem bablas ae neng Blitar, engko tak sowanke Mbah Sukron ya to. Terus ijab. Dijapi lamun to sampean mlebu paguyuban Madangkara ngoten lho. Aja ditampa sing rena-rena. Jane aku ora pengen komentar lho. Jane aku ora pengen komen, tapi kok dadi keri lho ya. Sa iki sa mesake lek ora mbok tanggapi bapakmu sa. Sing nanggap gen panitia ae. Mbak Elisa ditanggap kok ya. Ya ora sida lek ngono. Matur sembah nuwun Mbak Elisa tebih saking Ngayogyakarta pirang-pirang dina ora kundur. Ayo. Mas Gareng pundi Mas Gareng? Wah, nggih. Yuk dihormati nganggo warung pojok. Ngormati Mas Gareng tralala. Oke, monggo Mas RJM. Yuk.
biasa malam hari ini munjungan pas goro-goro dirawi bintang kita Niken Salindri. Luar biasa. Ki jenenge rezeki wong ki ora iso disangka-sangka nggih Mas. Nggih no. Wedene rezekiku kaya ngene ya tak tampane. Ora masalah. Mboten masalah. Malah kaya ngene iki open-openane gampang. Kok gampang? Cepak iki nang Rore Mason lancar ngeten iki. Ya, Dik. Oh iya. Aduh, mula aku mau ki wengi ngimpi rene arep rene iki ngimpi dirubung laler jebular ketemu iki ta. Niken Salindri. Aduh, wong ya penggemare Pak Yoyok kok nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Penggemar kula nggih sepuh-sepuh ngoten niku. Nggih, malah ra mbebayani ngeten niki. Asmane sinten to, Bu? Ira Julita. Oh, Ira Julita. Wah, iki lek dadi dalang apik lho, Mbak iki. Suarane gowedhe kok. Gede nggih Ira Julita. Kaya Bu Harni ya. Sik. Umur pinten sampean? Umure pinten? Pitra Pindo. 17 pindho. 17 pindho untune telas pipine kendho. Kaya entuk bahane gareng. Nggih. Kira-kira di usia 17 pindho iki pipise cek lancar? Wis. Wis. Oh ngentute diluk tok ya wae. Oh ciu. Mboten niku pun kagungan garwa napa? Pun kagungan garwa? Dereng. Oh isih prawan ting-ting nggih rezeki. Tapi piye untuk perawan ngene iki paribasan didudut katut surung luntung diambung ngangop ngene iki lah ya. Telateni ae no. Telateni. Kula ya anak-anak kaya kae meneh kae kula. Nggih. Oh iya. Janda 30 tahun ndak pulang sampai sekarang suamiku. Oh janda ndak masalah, janda semakin di depan ya. Biar janda rasa SMA anti lobok anti jemek. Gareng. Sing tenang. Rondo iki lak barang bekas to, Pak. Nggih. Wis paling wong lecet-lecet pemakaian ngoten niku. 5. Anake 5, pengen tambahi pira? Udah lah. Udah, perih ya. Iya jari katut tok. Wah, lakon. Ngeten iki Pak sampean titeni. Pripun? Pak Yoyok disusul piyai ngeten iki setiap pentas pun pinten. Niku bar dugi dalem mesti sing ngejob tambah kathah. Allahumma. Amin. Pancen bener niku. Nggih to. Kula Ponorogo duwe kanca jenenge Dorin. Nah, Niku nggih lancar kula teng Ponorogo. alhamdulillah. Ning niki enten peristiwa yang menyedihkan. Napa mleh? Mergo Dorin kali Larso niku lagi musuhan niki lagi. Larso sesuk nang Ponorogo ora gelem melu lek nang Dorin. Ayo. Nggih. Kok diantem raine kok. Ayo. Ya ampun nggih. Atungake sehat selalu. Nggih, sehat. Ya. Nggih. Oke. Mongen. Pak Mongen. Adik Sapa? mongen dalang. Oh, mongen dalang. Pak Mongen dalang. Oh, iya, nggih. Eh. Oh, sampean bojone? Oh, iya. Nggih pun mangga, nggih. Anu digelandang bojone, Pak, duwe bojo no kok ya. Nggih. Iya. Yo wis ora apa-apa nek ora ganggu ya Pak, ora masalah, ora ganggu ora apa-apa. Ini lenggah nggih. Lenggah nggih. Mbak Niken lenggah nggih. Nah, nggih, ora apa-apa. Odan nggih, suwun Pak. Nggih, pun mengke. Kok timbangane ngamuk utuh. Pansip niki. Nggih. Tapi mang paringi anu lek kersa. Mbok menawa biasane wong anu Nggih. ngene karo dhuwit Nggih. manut. Sing maringi kula nek jenengan wedi tak paring tak caoske. Nih. Anu, Dik, iki pinangka Ngatung langsungan. pinangka aku nafkahi dirimu ya, Dik ya. Nggih. Yes. Terus kana jajan. Nah. Hah? Niku mboten niki mau niku derek empon niki mau urunan nyepuluh. Ya. Iya. Ojo ora. Pak. Tak terke dhewe, Pak. Kandhane iki jodohku kok ngeyel lho. Wah. Yo. Jan Tak terke Wih, nek Jan. aku manut aku ki. kaya Rose karo Jack bintang Titanic lho kalian. Ya. Comeback. Dadah. Mwah. Yang ngene. Toh, sing iso ngatasi tetep dagelan nek ngono kuwi. Donya. Wong gareng kulino nek wong gedeng didusi kok. Ayo. Aduh sih kula dol ora payu pangan dhewe, Pak.
Rezeki, Pak, rezeki, Pak. Nggih, leres. Tur nuwun. Nggih. Yang komplit tok jenenge wonten ing Munjungan iki pancen komplit. Kawulane Pak Agus niku komplit tur kabeh ditresnani Pak kali Pak Agus niku mboten bedak-bedake siji lan sijine. Ngoten nggih. Nggih, Pak. Nggih, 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 nggih. Iki sapa neh iki? Tak kira wong edan anyaran. Ya ora. Ora. Garek iki nganyele tenan. Ora, kanca jebule. Iki tas mari aja diganggu. Nggih, lemari nggih. Mbak Elisa karo Mbak Birgita, ayo mandhap sik. Ayo. Tukung. Ayo urung ta mau? Lali aku gampangan ayo. Monggo tukung yuk, tetes. Sebabe napa ta Mas Gareng sing kula ken jumeneng niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Wonten dawuh napa nggih? Niku lek teng YouTube wong loro niku kaya kakak beradik. Oh. Nggih. Pripun napa mirip napa mboten, Pak? Oh, mirip nggih. Mirip. Ari jambune apa isine, Mbak Yune apa adine? Nah, ngoten. Waduh. Iso. Jano telu kok Pak niki wau. Bagus iki jane aneh rumah sama aku moh ya kuwetak. Niki wae jano kembare telu. Kok saged? Satune Wis mudhun. wis disangoni. Nggih, Mbak Birgita. Selamat ulang tahun ya. Iya, terima kasih. Nggih, Pak. Umur berapa sekarang? 23. Oh, 23. Umur 23, Dek. Wah, ya wis wayah ngedu iki. Sing didu apane? Kepinterane sing didu gaweane. Telat lek mau ngomongi, Reng. Malah wis to. Nggih, ngaturaken terima kasih Pak untuk penonton yang ada di YouTube. Kemarin ada yang mengucapkan selamat ulang tahun. Terima kasih. Panjang umur. Amin, sehat Pak selalu, Gareng, nggih. Dilancarkan rezekinya. Amin. Ya. Harapannya apa umur 23? Pesan-pesanmu apa? Pesan-pesanku moga-moga aku ndang rabi, Mbak. Kok ya kayak susu sih? Aku lo 30 punjul le santai. Lah aku ki kapok lho, Mbak. Aku ki kapok. Pacaran suwi-suwi terus ora dadi. Ngono iki aku kapok. Oh ngono. Emang Lah, wis, berapa tahun? Suwimu tuh berapa tahun? 4 tahun ra sida rabi. Aku 10 tahun meneng wae. Tapi sampean sida rabi ra? Hah? Sida rabi ra? Durung. Ya, sama muka-muka dong kaya, ana to. nah. Aja ngono to Pak Cahyo aku wis merah lho pipinya. Nek ngerti aku rabi. Ora no aku sing dalang no piye to. Dalang so aku. Lakone anu Kowe ning rabi tenan, kowe rabi mesti Pak Yoyok jagong ning nggonmu. Ndah. Kok Pak Yoyok terus nyanyi lagu kandas. Aku nek kandas. Kandas. Nggih. ora kae no aku Napa? nglakokke lakon kae lho dalang sapa nyono kae ning wayang kulit. Ceritane lak dalang sapa nyono kuwi lho dalang terus nyulahke Gatotkaca terus nyampluk lampu peteng dedet bar kuwi manten wedoke ilang bareng karo dalang ilang. Waduh. Aduh. Piye Manten edok kalih dalange. Stop. Kelakon ngono tenan tak sunati, tak ketok. Waduh. Aja lewat sunati ngono tak kocori tukul neh kok ayo. Kula silai, Bu. Aja. Aja. Lah abang-abang Pak Gareng iki. Pak Gareng. Biar iki ora. Gerajakan Banyuwangi. Oke. Mbak Elisa enten pamundhut mboten? Tadi ada di amplopan itu ada yang mau duet nanti. Bar iki ya, Mbak. Nggih. Nggih, bar niki. Iki lho apa iki? Jane kok Suki mbangu lancur iki napa tadi? Jagong ya Pak niku. Oh, enek-enek layange kok. Ada layangnya. Nggih, Yang bar satu niki juga mangke. ada, Nggih, nggih. Jagong ora. Jagung. Becek. Nggih. Mangga.
Ya beres saya. Mampiat mayon neman suwarane gending belam biangan Mbak Lisa. nyeram biai no swan tara Mirip nggih Pak nggih. Nggih pasuryane nggih suwantene nggih. Mangel dibedakne. Kembar nggih. Ada bedane ning nggon dagune. Oh, nggon dagune. Dagune nek bir kita ono legok dekok apa? Dekok. Legok. Legok. Bar tiba gedaduk aspal kok. Aku lanjut. Elisa karo Birgita. podoane ya. Tanggane Pak Yoyok nika nggih kembar, Ninik Nunuk nika pripun? Terus mati kabeh guys. Gak. Sedih aku nek ngono. Malah yo. Yo, sapa ki urute iki? Bir kita dong. Hampir kita dong. Pianyu wangi kulon kenang wetan segera lor lan ketya lalas angkar kang kalewiat lewiat Yuk. aja takkan sesasana tanah India Gumeliareng Taman Sari Nuswantara belambiangan belambiangan Gumeliareng Taman Sari Nuswantara belambiangan belambiangan Gumeliareng Taman Sari Nuswantara belambiangane senang-sisane pesta ojo wes pirang-pirang jaman loro kamurut gawe salah akeh prahanan kabeh kali diramake biru lara akeh sate mati lambat kopi umat senengane belambiangane gunung-gunung iromake terkoso sawah landeman iromake sepuluh ini aja Monggo gerajakan Banyuwangen. Dados.
Mangan selot jerat Pangan Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir kerajanan bisik-bisik semayanan menteri janji urip sir-siran Sir-siran ambekan ya gandeng asli biasa elok iki. Gayeng nadyan temu gamelan tok ning nadyan mangkono tetep kepenak lan dadi renaning penggalih ya Mas Gareng. Malah damel segering swasana. Nah, nggih. Nganti wanci gara-gara penontonnya malah saya mbludak. Iki sobar apa ora wayangan ngene iki malah ketir-ketir. Mergo selak nggih liwat dalan iki lho. Kejaba ngoten wong sik tunggone penonton semene oke lho Pak, rekor lho Pak niki. Matur nuwun. Penonton ki ora saya suda malah saya tambah. Iki wedine nek ora nganti rampung lakone pengrawit kondur sesuk Pak Yoyok neng kene nyeritake dhewe entake lakon. Ya aja to. Sik kula selani niki. Nggih. Nggih. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wilujeng dalu Pak Dalang nderek kenalan kula Pak Suki saking Bangun Lancur. Nggih Pak. Bangun Lancur nggih. Nggih. Bilih pareng kula nyuwun gending bawa pangkur Semarangan ingkang nyekar Bukesi. Matur nuwun. Ibu dikersake Bu. Mbak Lisa gen istirahat dhisik bar iki duet arepe. Bukesi sampean sing dikersake. Nggih, tapi aku tak linggo wae ya Pakmu. Lah ngopo? Ya linggo lah, kan aku sepuan, sing ngadeg ben sing enom-enom. Aja ngono. Ora aja dibedak-bedake. Sampean ki ambak wis rada sepuh ning nek jumeneng iki bodine sik aduhe. Enggak, aku linggo wae, stok. Ngene iki Manut aku. tenan wis bukti tresnane sing kakung karo sing putri iki wis ngene iki. Alah gombal apa? Ora. Wis ngene iki nek ndi-ndi sing putri mesti kebak pangalembono dening sing kakung. Nah, Ya ngene kok ora kudu diparingi ya ngene iki. ah iya. Nggih. Iya. Ngadeg nggih Pak Bu nggih. Ha, kuwi lho. Gara-gara lho penonton sik semene mbane. Aku M. Hah? Oh, ngapunten nggih. Ra apa-apa. Nggih ngapunten. Berarti sampean awanmu nekat no, Mas. Maksudnya Mbok modar ora yo. kan Mas kemu kena rek rukuh to niku. Kan kagem salat berarti nekat salat to niku. Mboten. Ya tak ngetek. Nah, ya ora apa-apa. Nah, aku karo arep kangen-kangenan karo dulur-dulurku neng Munjungan, Pak. Cilikanku mbiyen, kula jaman tasih alit niku nderek. Dicukur gundul. Ora. Ora. Bapak kula niku lek Mbah Wagiman. Dalang, biyen yo sering tanggapan mriki ngruwat mriki. Lah kancane Mbah Mongen niki. Terus kancane Pak Kadeni niku. Wah, pokoknya teng mriki niku sejatosipun teng Munjungan niku kula kaya balik pulang mulih kampung. neng omahe. Nggih, bali teng kandang. Bali neng jogane neng latare dhewe. Nggih lah cilikan kula niku nalika bapak kula niku kan nelayan pados iwak teng segara niku lho sebelah niku. Mentase kapale niku berlabuh nggih teng mriki. Kulit jeruk. Numpak perahu kunting niku. Dadi kula teng Munjungan niku padha karo
omahe keluarga kula sedaya ngoten. Ah, dudul ya bebrayan Pak teng mriki niki. Luar biasa Ah, nggih. cek kelingan. Jadi tidak akan lupa akan sejarah masa kecilnya. Jas merah ya. Nggih niku. Nggih. Nggih, pramila matur nuwun sanget dumateng sedaya Bapak Ibu, Pak Lurah, sedaya perangkat, panjenengan sampun tresnani kula lan bojo kula, panjenengan dawuhi, panjenengan undang kanca kula lan bojo kula ndalang wonten mriki kula matur nuwun sanget Bapak Ibu. Mugi-mugi pas sedulurane awake dhewe niki mboten mandeg namung dinten iki, mugi-mugi ing taun-taun ngajeng saged silaturahmi malih nggih Bapak Ibu. Nggih. Pak, tokone buka Pak. Matur nuwun. Apoteke pun buka Urung. Nggih, piye mlebu. Bu Kesi, Dalem. sing sampean sing ketok lak piyai sing nang kene iki to? Nggih. Sampean ra ngerti. Nang kantor kecamatan Nggih. nobar teng mriku piyayine sik akeh. Lah nggih, alhamdulillah. Nggih. Mboten namung nobar teng mriki tok, tapi teng YouTube niku pemirsa serempak wau sekitar 4.500 pasang penonton, mata. Pak. Di Kuntat di channel. Wis nyanyi Yusuf Ansor. Iya. Heeh. Yo. Ya Bu Kesi, Pangkur Semarangan iki rajane lek iki. Ha nggih. Kaya apa? Mingkar mingkureng ang karenan marati Awas, ngambah nada tinggi. Tarik napas. Alon-alon Bu, tarik napas. Nyebut asmane pangeran. Iya. Terus. Iya. Terus sithik iya. Alhamdulillah lahir lanang, Bu. Malah kaya bayen ora. Hah? Ayo. Ning laku nembangan iki ora kalah karo Elisa to. Ora kalah, lamane menangan sak dunia. Ayo. Tapi kan Elisa ra Bu. Pak Gareng aja nakal-nakal Pak Mboten, Gareng. Bu, mboten. M apa, Gong? Melon. Bareng. Niki nggih ngapunten lho. Gandeng niki pun manak papat, dadi mengke lek enten keselite ngoten nggih ngapunten nggih Bapak Ibu. Nggih, mboten napa-napa. Kok sarut to yaene kok iso muni kaya ngono to? Piye to? Di Kan wis muni manak apa, Bu? papat, Manak mbok menawa papat. enten kesilite nyun pangapunten. Malah kok genahne ora gareng ora. Ya, Bu. Nah, Bu. Iya. Kok ora diunggahne nyapa, Bu? Oh, sampean pengen munggah ya ini? Ngen. Oke. Unggahne no. Oke. Boleh pasarane munjungan. Ya, aku tak munggah ya, nang munggah. Men ora kalah karo Agni kok. Ayo. Luar biasa istriku elok tenan ae suarane. Matur nuwun. Ngene iki lho,
Pakmu Apa? nyawang aku. Apa? Ngene iki lek ngantek mbok tinggal wayuh kebangetan. Ora apa kudu. Tenan. Aku iku drama ning panggung iku Arep drama. golek sing kaya ngapa? Ha iya. Sing kaya kae. Ayo. Nakal sasa. Tenang Bu, bapak niku tenan Bu, piyayine sae. Lah. Tenang. Kuwi lho. Mboten ninggalke bapak. Alah niku kan piyayine meneng to Pak Yoyo niku. Lho, Dadi Pak- Pak Yoyo ini piyayine jan meneng tapi glendem, ngapusi kalih ora nek bedane. Tenan. Kanca-kanca Madangkara wis tau krungu Pak Yoyok kok ngapusi? Oh ya wis. Ya lho sodok glosor doan kok ora. Berarti sampean kabeh dadi sesek sini lho ya. Cok kanca. Kanca-kanca. Tak omong cok kanca. Sampane sakmene mbekan kok ora nek sing mbolo karo aku to. Mongko sesuk iki amplopmu lewate aku lho. Sing menehi sampean iki aku lewate lho ya. Lewate Pak Heru. Kok ora nek sing Ya, Kanca-kanca. Ayo. mosok aku ora nek sing belani blas cah banget. Tak belani Bu Kesi. I love you. Ayo. Gombal ora percaya. Ya wis tarik kembali. Ayo. Sinukarta mereh kerata-rata Cakar pakar. pakar Pak. Ayo. Senes cakar. Goblok. sesuk sampean tak cakar. Ora sida diwayuh kok cakar-cakar. Pakartine ngelmu Kang Tum. Ayo. kang tumrap ning tanah Jawa Nono. agama agaming ngaji Yo bareng yo. Turi putih ditandur ning kebanyakan Turi Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Ya Bu Kesi. Kembang gede aku mah kembange gede kembang gede aku mah kembange gede aku mau duwe bojo dalang bubaran dalang ditagih utang Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira. Oh. Halo kan?
Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Kembang napa Bu Kesi? Kembang menur. Kenang kita mbok kesel Bu Kesi. Mbak Lisa iki lho ana sing ngersake duet. Nggih, ingkang badhe duet kalih Mbak Elisa. Sinten asmane, Pak? Niki saking kula Mas Ali penggemar Dalang Cahya Kuntadi ugi Mbak Elisa Orcaro Salaso. Sembah nuwun. Ha iki lho. Pundi niki Mas Ali? Nggih. Tasih. Mas Ali, monggo Mas Tasih, Ali. nggih. Tasih napa mboten niki piyai? Wonten. Nggih. Tolong panggilke Mas Ali. Oh nggih niki. Oh nggih niki. Oh ya. Nggih. Olah nggih fans. Piyai le jangkep tata kramane. Nggih. Jangkep, Pak. Nggih. Wedi ku ya nek kaya sing mau ora jangkep. Niki jangkep niki. Ya arek iki ora. Nek niki jangkep. Jangkep nggih. Jangkep nggih. Nggih. Pengen duet lagu menapa Mas Ali? Ngagem niki Mas, ngagem gen kula. Gareng. Kula nyuwun Lintang Asmara mawon. Wah. Nuwun sewu Pak Bu nggih. Izin Sewu kali nggih kula Pak ya. Cahya, met sewu. Pak Cahya niku met sewu kalian Pak Cahya rumiyin. Ah iya kudu izin karo aku biasanya duete karo aku. Oh nggih, dek wingi panjenengan ingkang nembang niku kalih Mbak Elisa saniki kula nyuwun izin. Supados dipun keparengaken kula nembang Lintang Asmara kalian Mbak Elisa. Es ra iso. Dijini. Ampun cemburu, Pak. Ora banget kaya apa ae ora. Sampean kok ngerti ae ora. Akhire ngene iki lak terus sakit hatine Bu Kesi terbalaskan to Nah, ngene. nggih. Ngene iki. Nah. Ke Pakde. Elek. Se. Apa neh lho. Mas. Durus sik. Mas. Sampeyan mersani Pak Cahyo duet karo Mbak Alisa to. Inggih. Duet Lintang Asmara. Inggih. Ya sampean meri to. Kula meri lho niki. Asline niku bagiane Pak Cahyo karo Elisa kok sampean wani-wani lho. Aku sing bojone ora wani lho. Lah kula mbelani jenengan lho, Bu. Benar. Wong salah wangsul kula Seperti. mirsani pagelaran wayang kulit Pak Cahyo niku lak pokok wonten Mbak Elisa niku kok sajae seru. Bu Kesi kalian Pak Cahyo Bu Elisa niku. Nggih, seru malih bar wayangan kula saya seru. Lagi Sumpen niku nek wayangan Pak Cahyo niku sing dijak mung niku tok kok. nggih. Mas daleme sampean pundi, Mas? Kula ndongko nggih. Oh, Ndongko. Nggih. Nggih. Dongko niku masih sini. Masih kawasan Oh, Trenggalek. kawasan Nggih. Kalek. Oh, nggih. Menawi arah yang Pacitan Mbak liwati Ndongko. Oh iya, belum pernah sih. Sudah siap duet kalih Genduk Elisa? Lintang Asmara. Sudah tahu peraturannya? Pripun? Apa peraturan Tidak barang? boleh mukul bagian dada ya. Nek kaya pencak ae. Sauni-unine Mas. Nggih. Monggo Lintang Asmara. Dados Mas Ali. Yuk. Thank you.
Elisa. Oke Mas Ali. Sebagai hadiahnya ambil sendiri ya, ada kipas angin di sana Mas Ali. Monggo. Kene toko ya ngawur ya. Lah anggere cocok regane mbok karepe lho. Iya. Matur nuwun Mas Ali luar Matur biasa nuwun. nggih. Sampun menika, Pak. Mas Gareng kalian Mbak Elisa nggih. Menika manut jam kula sampun jam 3 nggih. Pak Janot sik gayeng iki, Pak. Olah gayamu. Sesuk-esuk ya tanggapan dhewe teh. Ngene maneman jan aku. Kowe nglulu kowe. Bagongku rung metu lho, Pak.